معاشر المسلمين وزمرة المؤمنين رحمكم الله. روي عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا قلت لصاحبك يوم الجمعة أنصت والإمام يخطب فقد لغوت أنصتوا واسمعوا رحمكم الله. أنصتوا واسمعوا وأطيعوا رحمكم الله. أنصتوا واسمعوا وأطيعوا رحمكم الله لعلكم ترحمون. Alhamdulillahilladzi lam yakhluqil jinna wal insa illa liya'budun wa la asbaghu alaihim ni'amahu illa liyahmadu wa la anzala alaihim kutuban wa arsala ilaihim rusulahu illa liya'rafu ahmaduhu subhanahu hamda abdi haqqahu minhu wa yarju wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah la yus'alu amma yaf'alu wa yas'alu khalqahu amma fa'alu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi da'a ummatahu ila tauhidil wa awsahum bi ayyahafu wa yattaqu. Allahumma shalli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammad wa alihi wa ashabihi alladzina wasaru wa nasaru wa sallim tasliman katsira. Amma ba'du, faya ibadallah, usikum wa iyaya bitaqwallahi faqad fazal muttaqun. Qala Allah ta'ala, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Inna akramakum indallahi atqakum. Innallaha alimun khabir. Para sedherek kaum muslimin rahimakumullah. Syukur alhamdulillah ngantos dinten menika kita tasih dipun paringi kesempatan saged ndarahi ibadah salat Jumat minangka konsekuensinipun tiyang ingkang aku iman dhateng Allah. Inggih dhateng akarya jagat raya menika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menika al-imanu ma'rifatun bil qalbi wa qaulun bil lisani wa amalun bil arkan. Iman iku pengakuan ana ing ati, kaucapaken ana ing lisan lan kabuktekaken kanthi pengamalan. Para sedherek rahimakumullah, kita para menungso ingkang gesang wonten ing alam donya menika boten saged uwal saking masyarakat. Tegesipun boten saged gesang sampurna sarana mencil. Ananging gesang kita menika baur gerombolan bebrayan sareng kaliyan masyarakat. Walhasil mulai saking bikak lubang lahir cenger ngantos tutup lubang utawi kapundhut boten saged pisah saking pikiran saha tenaganipun tiyang sanes. Mila saking menika monggo kita usaha saged njagi kekancan lan njagi persederekan ingkang sae awit pados persederekan utawi kanca punika gampil ananging njagi persederekan punika ingkang rumit. Keranten punika para sedherek monggo sami ngamalaken tiga konsep ingkang kasebat wonten ing ngandhap. Ingkang sepindhah kun indallahi khairon nas. Tegesipun dadiya sira mungguhi Allah sebagus-bagusé menungso. Menungso menggahipun Allah sami-sami boten peduli bangsa napa kemawon. Ingkang dadosaken beda menika namung takwanipun dhateng Allah. Inggih takwa kasebat ingkang jalari yang saged langkung mulya menggahipun Gusti Allah. Dawuhipun Allah, inna akramakum indallahi atqakum. Sak temene wong kang paling mulya ana ing antarane sira kabeh mungguhe Allah, yaiku wong kang paling takwa ing antarane sira kabeh. Ingkang nomor kalih,
wa kun indan nafsi syarron nas. Tegesipun dadi sira munggo ing awak ira dhewe saelek-eleke menungso. Artosipun sinaosa kita anggadhahi kebagusan ingkang arupi sregep ibadah, amal soleh ingkang tumbuh undung, langkung prayogi, kita ngrumaosi boten gadah namal menapa-menapa. Sampun ngantos lajeng ngumukaken amal solehipun, menapa malih lajeng remehaken utawi nganggep alit dhateng sederek sanesipun. Sampun ngantos mekaten. Jalaran menapa? Sebab menawi Allah Ta'ala kersa mbongkar rahasia kita, mongko boten wonten amal ingkang patut kita banggaaken lan kita umukaken. Wondene wonten manungsa ingkang dipun hormati dening tiyang sanes punika jalaran saking bagusipun satir utawi tutupipun Allah ingkang arupi rahmat lan kasih sayangipun. Walhasil tiyang ahli ibadah utawi ahli ngamal soleh saged ngrumaos sepi saking kesainan. Sakwangsulipun kedah ngrumaos kebak paawonan menika naminipun tawanduk, andhap asor utawi rendah manah, boten umuk lan boten kumolumpung. Menawi leres-leres mekaten badhe dipun kasih dening Gusti Allah. Masyarakat ugi sami tresna, sami dukung, otomatis kathah kanca utawi sederekipun sarana awit lan lestari. Nuwun sewu, malah menawi tiyang ingkang kados mekaten kala wau kapundhut, masyarakat utawi ugi ngraos kehilangan lan menangis jalaran sami imut kesaenanipun. Ingkang nomor 3, wa kun indan nasi rasulan minan nas. Dadi sira mungguhi masyarakat wong kang termasuk bagian saka manungsa. Menawi ing antawisipun kita pinuju kedunungan nasib mujur, pangkatipun inggil, donya prananipun kathah, anggadhahi kepinteran ilmu saged nderjati angin bebasanipun. Sinaosa mekaten, monggo sikap ingkang wajar lan bisa lumrah mawon. Monggo ingkang ramah tamah, sampun ngantos kesupen daratan, menapa malih selajeng angkuh nganggep alit lan nyepelekaken sederek sanesipun. Sampun ngantos nglampahi ingkang kados mekaten. Kita kedah inget bilih kita menika menungso ingkang jelma saha berangkat saking kalangan masyarakat. Mangke enggal utawi dangu tentu badhe wangsul dhateng masyarakat. Tegesipun badhe betah dhateng masyarakat, badhe dados damelanipun masyarakat. Allah paring pepingin kanthi dawuhipun, wala takunu kalladzina nasubaha ba'sahum anfusahum ulaika humul fasikun. Artosipun, aja ana sira kabeh kaya kahanane wong-wong kang padha lali marang Allah. Allah banjur nglalekake marang wong mau sangka awake dhewe. Wong-wong kang mengkono iku fasik arane. Ja'alana wa iyyakum minal faizinal aminin wa adkhalana wa iyyakum fi sumratis sabiqinal awwalin wa qur rabbighfir warham wa anta khairur rahimin.